Yuk cop, gayeng ke lumantar kadang-kadang manut Mas Yanto Ibla-Ibli. Gayeng yo Dek. Gayeng Apple. Pak Ardi digawe lho tamune pirang-pirang, jane elok tenan kok. Rombongan saking Ancol nggih Mas. Nah Mas Tandi kuwi. Nah, wingi suwe ketemu aku yang apa kowe ra kelingan. Sugeng rawuh Mas Gep, Mas Andi.
Sini sayangku, kamu di sini sayangku. Kita kan manten tua, jangan begitu. Ah, sing sae, bagus, sing manis. Ojo cedak-cedak to, Mas. Apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha kedudukan karo aku matur suwun. iki cengkirmu diaturke sik Cayu Nggih, Mas. spesial kagem Pak Hardi Ibu Tumiem ayo Mas Man, Mas Yanto Mandori. Ayo Mas Boge. Sapukure ora tau kalegan atine sapinane amung tansah katuwa tindake masuk ning saiki kudu trimo nelongso ing ati Priyuwana kinalesno ing sambi kalane sateruse. Jan enak lagune ya, Mas. Oh, lagu lawas ya malah penak kok, Dik. Sing lawas-lawas ku enak ya. Termasuk aku ki enak to. Heeh. MC lawas ning malah penak kok. Entek pira wisan? Ayo yo. Ayo. Ayo. Cengkir wungun nesa wes pas kowe bisa karo Tutik Bukelwati ayo artis Merauke Sugeng Rawuh Medine Coka Indonesia Lebu sesak sedang ora tau
Masuk ke tuti ning saiki kudune longso ning ati mreyu wono ninaleso ing sambi ngawase sateruse. Masuk Mas Bogel. cengker wungone to ya ketindan daru Jelas nada, jelas nada. pas tine kowe uwah karo aku Mat bersuh. Weru asik Budiana Monggo Bu Bu Diana. Goyang ayo. Maju maju Mbak. esok awan Iso awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing kasayang. ubang-ubang Mobang-mobang iterakanku ora krasa esok awan nanti bengi iman-iman yen nganti liya kang nyawang leyang-leyang sak sawang meja ning abang degacan monggo Budiana kalau kae tak suwun kok aja kece podang kuning agawe pikirku komeng tak sawang tambah manise ipo bunga yen takut dadi lirane ayo Podang antutut
sing bendo. Mas Man. Pak Dewoto. Kula nuwun Bude. Matur nuwun. Monggo beksa. Ayo ayo. Ayo. Apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresna Pak ora krasa tresnaku iki tak apa tansah ngelingan sira sayangku aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan terus sing ngancani ati aku kangen jroning ati era kaya ndek band karo ndek band langsung grutuk ngono iki. urung panas Mas. Oh alah. Oh ya. gitu, berarti iki jayengan sik iki. Heeh. Lah iya. Iki penitia sik Mas. Alah piring kok mbok gagas oleh lek kowe. Ben singgah dhewe-dhewe ngono. Santai-santai kusik-kusik. Olah, Gendang to Mas, lah ya. iki anggere ndek Aku duit. ndi aku ndi ki ra pareng wong lanang nyekel ngenekan gak pareng. Bisa. Bisa. Templeke bathuk iki lho. Barcode Mas. Pak Mus. Wong nyawer kok dadak nganggo yuris barang lho. Pringgus. Mas Man, Mas Agus, Mas Parwanto. Kaya Eva karo Tutik. Sesak mlebu sedang, sesak mlebu enak. Apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresna. Mas Allah. Apa sliramu gak krasa kangen iki tanpa apa-apa. Benak-benak buta galak. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali
ati disekop-sekop nganti aku angen jroning ati. Dedek teles lho Mas. Nih. Tekan jero lho Mas. Kowe iki nek Kurang joget mesakne. rungokno. Nek joget erostis kok rejane cah cilik-cilik. Erostis ki apa? Sing joget saru iki lho. Erostis renek joget erostis ngono lho Mas. Anu iki jogetmu stripis kok ya. Striptis Mas. Striptis. Iya sing joget ada cah cilik iki lho diterokke kowe kok. Aku biasa lah. Mosok kok lakon mar diterokke cah cilik iki. Kowe iki kok. Aku kudu biar, aku kudu biar. Ben sadang pangan koyo ngene. Oh alah lah. Isor Mas terus. Wah isor bambu di sini. MC ini kaya celeng. Celeng yo ben. Kowe dadi MC mau piye? Ndi mau? Matur sembah nuwun. Jelas nada campur sari wong Indonesia. Jadi sejati lakon ninggal ke seliramu Mas Grandong raorane yen bakal kelakon pepisahan karo aku tutik bukel mati. Pripun Mas Bokel? Ambumu wangi men. Sing endi? Mik mak. Ayo lebokke. Tuti mambune kaya permen-permen ngono. Mik. Ya ampun monggo. Bokke. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ono latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Jelas nada iki yo
bablas ki apa iki bola joket? Telingsingan. Telingsingan. Heeh, kuwi klangenane adikku lanang. Oke, Referin siap. Jombang Ciputat. Kowe angger kentan ya ben pokoke sak jose pokoke Mas Grandong nggih. Ya, ini entek saya ya Mbak Glen. Heeh. Apa kowe ra kelingan? Ono latar padha lelungguhan kegojegan karo aku. Ayo Mas. Monggo Mas Wakit. Yo. Medine coba Indonesia. Bokil sedih. Ayo Mas Wakit. Yo. Ati parani ngoyo-ngoyo. Jarine kok wis mangkat lunga. Ati enteni ngoyo-ngoyo. Jarine kok wis tekan kono batuti. Warna-warna pada wani terima turun ketemu dewe duka-duka pamuse terima urung semene wae. Mbak Kancil, pamit Bali aku. Bareng sampun panggilan nyatan ning jolo atine nganti wektu para pisah Lah pinggir tabrak. nyatane cara padha tresnane. Bola Coke Indonesia, sukses Mas Jose. Mas Ri Mitra foto di jantung. Mas Ri, Mas Bimo Mitri. Audio. Marcel, Wati, Hongkong. Jelas nada cok. Ukitan kantun kagem Mas Narno trio gendengnya si kampek. Sesama kusen entel, sesama kusen entel. Ati parani ngoyo-ngoyo. Ajarine kok wis mangkat lunga. Ati enteni ngoyo-ngoyo. Ajarine kok
Super. Ayo Mas Paket lah, ayo toh lah. Kurang saiki lho, ayo. Kita. Bareng semen pepanggian. Cokek sukses sak jose. Ayo. Jelas nada. Ayo bola cokek. Bawah ki lho. Ora ganjel. Ganjel lho. Aja semelang wong bagus tresnaku iki kira bisa layu. Ora suwe aku bali iso sumanding ono ing sisi.
jan. Angger wis bolo cokek kumpul ngene wis gayeng tenan. Aja sebelah ngomong bagus wis ngekei iya bisa layu ora suwe aku balik iso sumanding ono ing sisih Matur suwun Pak Bokel. Pak Bokel monggo. Jelas nada. Bola cokek, monggo merapat malih. Kalingane dek kowe pamit lunga. Wawaku bojo sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ngomongan tani. Ngenteni balimu tak rewangi beranite waktu awi meneh malah larani ati ora nggawa duwe malah nggawa bayi. Anake sapa dek iki anake sapa aku isih yen disawang tangga amo nyawa aku yo amo nampa ra kelingan zamane semono. Omah gedhe iki wis arep rubah nangis aku rekiski alah bawa anak saya gedhe rakate kowe mulih lunga bayi ole-ole Mak Dadang. Kalilane dek kowe pamit lunga. Wawalengku bojo sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omongan tani. Kon nunggu ngenteni balimu tak rewangi beranite waktu kowe mulih malah larani ati ora nggawa duwe malah nggawa bayi. Anake sapa dek iki anake sapa aku isih yen disawang tangga aku emo aku yo nyawa apa ra kelingan zamane semono.
Monggo Mas Komar. Monggo Mas Agus. Miring-miring Mas. Mas Yanto. Karanganyar Jatipura Mas Reza. Mae cerak orang ngampirke. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring. Nyetan beling ulon, apa setiane kelakon Mas kijing miring, Mas kijing miring. Ayo bangun negarane kaya ngene rasane nongko kaya nglumati bubur ramon kaya ngene rasane wong tresno Mas dina wengi katone moto Ayo Dik kijing miring alah ayo Dik kijing miring kijing miring kampil bolong sisa bajing Gatut Kaca lak pringgondani Lurah Petruk irunge dawa yen semaya aja mlenjani yen kepethuk ning ati gelo Pak Kumis Mas Dodo. Ayo Mas kijing miring kijing miring Mas kampil bolong sisa bajing kaya ngene rasane nongko kaya glumak di bubur rawon kaya ngene rasane wong tresno Mas rina wengi katone moto Mas kijing miring Ayo Dik ayo Mas kijing miring trek ngono tebung Mas yen ra kijing miring ra iso mlebu Ayo Dik ayo Mas kijing miring alah ayo Dik kijing miring kijing miring tampil bolong sisa bajing etan kali kulon ya kali tengah benerano uwote pagemati tutik gemati ditimbang abot tutik wae ayo Mas kijing miring ayo Mas kijing miring jarek lurik sumek pikire Mas aja dilirik ana sing duwe iyo Mas Agus Mas Man Mas Agus corong nih tinggi Senada
Kaya ngene lelakonku biyen ngomong kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase jelas nada lagi Monggo Pak Arti asik Aku sedih banget. Nengoti konku goleki pota-pote kepengin ketemu Madine Cokek Indonesia nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati masuk dituti bareng saiki ketemu kowe lupa ninggalake aku anak di mana anak kambing saya koyo sing nandal adikku halo dumetes lesi diriku ayo mas ayo yen pancene ora tresno kok iya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal godeli sing ngersake sinten niki mas asline ya Mas Man kuwi ayo kok mboten joget lho oh Pak Kumis Pak Kumis mengke lagune napa jangan koro bablaske diengki ya lagune jangan koro iki spesial kagem iki pepundianku kok Tik nggih aku ki nek karo Pak Kumis ki nek ditung-tung jek sawune iki ya jek sak kerabat kok saka Mbah Sukowati iki lho apa iya lah iso nggih ditake sik ya ya kaya ngene lakonku biyen ngomong kok dadak ketemu maju mundur yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase jelas nada lo iki yo spesial kagem Pak De Kumis Pak De Kumis monggo Pak De yo Pak De Kumis yo saiki sajak katon rapi pembangunan kuno Sragen Asri dalan-dalan sajak katon rapi masyarakat guyub rukun hanya wiji Jangan koro yo
kumis semakin bergoyang. Sekop. Saiki dik utik saja katon rapi. Pembangunan kutha Sragen Asri. Dalan-dalan saja katon rapi. Masyarakat guyub rukun hanya widi. Mama, rasa ngojo. Iya. Mulane kowe aja lali. Oh iya. Buktiyo. Pring kersane Gusti. Ya ampun. Amin ya Allah, amin ya Allah. Matur suwun Pak Kumis. Sampun nggih, monggo. Apa ya? Heeh. Ya wes. Hati-hati spesial buat Mas Yanto Mandor. Apa wi? Jelas nada untuk Anda semuanya. Mondoan bergoyang. Ya Bokil sedih banget. Monggo Mas Dodo. Dadi tertaline Gendro ning nyatane malah bangun tresno. Sing duwe lagu sapa? Kowe pengen ngerti sing lagu? Ora. Sing aku. Tiket. Tiket aku tiket untuk motor bitan. Aku isin. Aku misane kowe kuwi lho ndek akeh ngono kok malah tak rewangi uklik-uklik barang ngene. Ya aku ki mau lho. Ajar uklik-uklik ngono goyangane anyar kuwi. Pak
Kono dilagi foto. Rino wengi. Rino wengi dadi ati. Wong prasaja alus keputene. Sabar ning kemati ngomong putra lahir lan batine. Spesial buat keluarga besar dari Modan, Pak Arti, Bu Sumiyem. Kene wis entek kok. Ya. Kene jek akeh. Tak pindah rene, Bang, entekno. Sing nyanyi kuwi lho. Rasakno kono entek kantonge. Oke. Sepi wisan. Lho aku mung bagian 20.000 tok. Rene. Rino wengi dadi ati. Wong prasaja. Alus bebutene. Bayar. Yo. Yo, kelas nada to. Raken bergoyang bersama dengan kelas nada campur sari. Salaman sih, ayo salaman ya. Sesak mlebu sedeng, sesak mlebu sedeng. Zaman berjuang, tur kelingan.
jagung yen mendung tak silih tapi gunung jane iki larase apa iki wong kok nanggung-nanggung ngono kuwi ayo nah kae bener kayak bote sing salah cangkemku berarti lah iya to nek kleru diapakno dangkling dangklung nih MC ne kleru dikoplok dase nih ancamane pae lho MC ne koplok dase nane no lho sampeyan iki lho Sakar bisa nyaman Gunung desa dadi reja Ini ora ilang Gone padha larapan Ibu Tumiem asik Mister Grandong, Mas Demang, Mas Reza Widodo, Medi Tengah Indonesia monggo. Maju mas maju Sesak mlebu sedang Ke zaman berjuang, dur kelingan anak lanang, biar tak obedi. Iki ono konde. Masuk deh Pak. Ajarini wis mangan turutan sing tinggal janji ning saiki apa lali Neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silih saben gunung iki tek rombongane Sragen malah mulih kabeh iki piye Mas Leo jagong kok ya. Sing penting kan kelanganane Bu Tumiem pun diaturke nggih Bu. Caping gunung pun diaturke nggih mugi-mugi saged lejar ing penggalih dados jampi saya. iki mau larase 96 ya Mas 9 barang ta Dadi pelak dadi slendro. Ini lho dadi apa? Sakar bisa Kebang rawe to dados. Monggo Pak ayo sayangku Masukan bola cokek Mas Spesial Pak Deku Kumis. sesak mlebu sedang Caritane wong seneng nunggal sabale Wiwitane ngerok cicek saben dinane Saya suwe saben cicek
saya caket demok pipine banjur ngomong sih aku tresno kowe kembang kenong atiku digawe loro kembang melati agawe larane ati kembang katuku agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar kula wong tresno ora kena dosa mrono ora becik tumrape para matur sebangunan kembang irawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik Asunan bola cokek. Yo. Mas Bogel. bukan Bogel sedih Caritane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane nunggal jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyakal banget. banjur ngomong Kacor ngomong mas, aku tresno kowe. ceritane Ane wong seneng tunggal sabale. Kok bereske gubuk asmara mas? Wiwitane nunggal jejer saben dinane. saya suwe Saya suwi saben jejer nyakal banane. banjur ngomong Lancar ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang kenong atiku digawe loro. Kembang ati agawe larane ati. Kembang katuku agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mas Bogel. mula wong tresno ora kena gosap brono Hubung asmara ora becik tumrape para wanita kembang irawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik gubuk asmara. Ayo. oh adede Bola cokek.
Ngene iki kowe sing nampak dangkleng dang glondang kleng bah. Aku ngemis mbah. Kowe sing nampani mbah. Dangkleng dang glondang kleng bah. Untukmu gede-gede nih. Sikilmu meletek. Bene mbah. Anyel aku. Kurang rampung lho Kowe bocah. gak ngrasake ya nih. Ora. Aku iki kancane disawer gak disawer nrimo. Ya sing penting kan iki padha ditumrata ngono lho. Ora lho rokokku malah hilang. Ya gak apa-apa amal jariah ngono lho Mas. Wis 100 saweran rokok jatah malah Lebokno hilang. Mas. Lebone mbahmu diskowi. Tapi iki jatah Sing apa duit seliramu? mau 50 wis kok ya. 50 mbahmu mbok jaluk malah rokok hilang. Galak eramu wis tuwek barang. Mas Mus, laporan rokokku hilang, rokok jatah malah. Lebokne Mbah. Ayo kita Mbah. Dangkleng dang glondang kleng Mbah. Oh, Nah. asik kok. Catatan sajroning ati. Ora luntur. Saya perak ati. Aku kowe dadi garwa. Mergo leren ning kubuk asmara. Alhamdulillah ya Mbah ya. Monggo Mas Ugi, Mas Get, Mas Yanto, keluarga besar saking Ancol. Sing ngersake sapa? Oh, rombongan iki Timun Ancol. sigarane, ayo bangun rumah tanggane. Ijeng miring ayo Mas. Ijeng miring. Ijeng miring rampil bolong. Sisane bajing ayo Mas. Ijeng miring Mas. Ijeng miring. Ngetang beling ulon. Udan-udan penak ikelon kaya ngene rasane angka kurang lagi tambahi gula kaya ngene rasane tresno rina wangi katon ning netra Ijing miring ala ayo dek. Ijing miring. Ijing miring kampil bolong sisa kacik. Tak suwir-suwir dadi selawe. Iku papat kari selikur. Tak pikir melu duwe. Ora lewat yang bisa dulur etan kali ulon ya kali tengah beneran uwose
Joget saiki ragap blek duit otok lakoni tetekek Serapa garing arane gaplek Jolalilo Jolalilo Bu Iki keluarga besar Bu Tumiyem, keluarga besar Pak Hardi, monggo beksan rumiyin. Ya, monggo. Gitu Pak Di. Sing penting guyub, rukun, kabeh nyawiji, nyawer nomor 16. Lah 16 barang. Aduh men urutane. Monggo. Sandal kayu arane teklek, pamulih esok arane. Ayo Mas. Piye? Kijing miring ayo Mas. Kijing miring ngono tekek kecemplung kalen sine elek. Jegurno karang-karangane joget kabeh sing di omah joget mosok ora dowani joget. Kijing miring aja lalilo. Jalalilo. Angge, Pak Monggo keluarga besar saking Bu Hardi, Bu Tumiyem, beksan riyin nggih Mbah Tri nggih. Sehat selalu. Ayo parian sing apik tur mendidik. Ayo. Ana tekek mripit ning kelek MC-ne tuwek kaya Tekek. ya. Enak sira pikir. Tuku selawe entuk. Pangono ayo tur manis. Wong sayange kahane kabeh salah ayo dik. Kijing miring ala ayo dik. Kijing piring amben kayu nggo meme gaplek. Penyanyine wayu sikile mlethek. Ayo Mas Ayo piye? kijing miring ayo Mas kijing miring cukup pinggir mangane kayu MC-ne kentir kok kaya wah. Ayo dik kijing miring ala ayo dik. Kijing piring kijing miring tampil bolong iso bajing. Khususnya karang ayo Mas Dik, iki sing di omah joget lho. Yo sini yo. Karwarisan Tanan Jaya. Piye Mas? Niki kalajengaken ngundang anak nggih Bu. Nggih. Ampun lenggah riyin Mbah Putri. Dipun lajengaken gandeng menika ujubipun unduh mantu nggih Pak RT nggih. Dikudang putra putrinipun. Monggo Mas. Piye Cayu? Sareng-sareng beksa campur sari. Saking Jelas Naga, Kali Kobok. Khusus Karang Taruna ayo masuk. Tak godangi bocah bagus. Tambah joget sing pecut sekolah bisa lulus. Yen tumindak kok sing halus anak lanang dhewe anak wedok
acu ugal-ugalan aja ditiru bablas ketemu jodoh Mas Riki polisi mesti lara ati
bisa lali mong sliramu baik Pak Batuni Nadyan sepisan ketemu angin gede rasa tresnaku Joget terus Bauti sampai bawah Bauti kapan hatimu Sing jawab tanggung sapa iki? Nggih Mbak Uti sehat-sehat terus pokoknya jan luar biasa nggih. Gak ndelonter. Jogetnya sampai kayang-kayangan lho Mas. Sehat iki wong kos rage. Oh ngoten nggih. Lure medok sing duwe omah. Oke, nggih sehat terus nggih Mbak Uti. Ya sehat. Sing tanggung jawab iki sinten iki Ya nggih. GWL? Sinten niki sing nyuwun lagu niki GWL? Terus. Ning ngapa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa atiku karonta-ronta Gusti kula nyuwun ngapura jelas nadal iya Aku sedih banget. Masuk ya. wong ayu sing kawani rina wami moktai pipi aku ora bisa lali mong sliramu papujan ati Senadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rina wengi tansah ngarep-ngarep so akang balimu iya Layar kowe wis uklik-uklik aku lho. Layar kene. Apa kuwi? Made. Aku wis uklik-uklik mau. Manu, paringe wonten apa to Pakde iki? Aku kan isin, Mas. Aku cek perawan sing ngonoke lho. Ayo Pakde, monggo Pakde. Aku? Nanti. Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya padasa hatiku harap-harap
suwun pamurtanipun Bapak Hardi Kijing Miring. Jelas nada campur sari seragen bergoyang sinarengan Prapoto dan juga Raja Wali sound system Indonesia. Sliramu bakal sitra Gusti nyuwun ngapura.
Sukodono gabungan tanon mondokan bergoyang asik Sopo sing gelem nglakoni lelakon kang tak sandang rena kelawan wengi kabar pisan aku ora ngerti batinmu anggraita jebul nyimpen wati aja kurang ing pamengku yen ana tumindakku sarwa kurang duga kabeh mau barang wis kebacut mulane bebasane aku trimo mantun mung tujune pituturku marang kowe wis po anggap bakul jamu pikir dalan gede bebasane kaya benek sewu ocehane ang dikatekake aku godeli sliramu tumindakan dudu sak lumrahe kabeh mau aku ngrumangsani ra bisa nyukupi kebutuhanku spesial kagem Mas Pras Raja Wali Audio Sanggondan Bukitan kantor Mas Yanto Iblaibli Sopo sing gelem lakoni lelakon kang tak sadar rina klawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu anggraita jebul ipon wati aja kurang